berangkat klub mandek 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 sih udah cincin klub mandek singgih wo singgih wo angkat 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 klub mandek singgih wo sih diangkat oke singgih wo diangkat ujung remet jenengan nang kursi nih mbak, mau balik, nanti balik ke sana mbak, kenapa nopo nopo balik, angkat, klik, ya, sabar, kiwo, kiwo, angkat, diangkat, ojo ngremet, saya mungkin dengar pun dulu, ojo ngremet, tibo, nang ngremet sama yang tibo, angkat, cok mancal, angkat kiwo, klik, nah, mandek, kiwo. Kiwo sih. Nah. Plek mandek. Mandek sih. Kiwo angkat nih. Mandek. Kiwo angkat. Ojo joyong ning ngarep. Tegak awake tegak. Maju sing kanan. Sing kiwo ayo. Sing. Nah, sing kiwo nang angkat dhuwur. Nah. Mandek. Mandek sih. Sing kiwo nang angkat. Nah, mandek. Kiwo maju plek. Angkat, diangkat. Nah. Kiwo ne. Kiwo. Kabotan jenengan. Napa? Kabotan mboten. Mpun doyong. Ayo aja doyong. Aja doyong. Hei. Ojo sing kanan, sing kiwo. Niki. Ayo, sing kiwo dhisik. Diangkat. Diangkat, sing kiwo dhisik. Sesek ngerekam dhisik lho. Kesel banget. Ini nopo ambro. Bon.